menyeluruh ada, pasti ada orang dari mana. Yang paling fokusnya di Mbah Satria. Fokus. Urut-urutane berarti nek kate mrene iku teko Mbak Ageng. Mari nang Mbak Ageng langsung nanggene Mbak Satria. Langsung nanggene Mbak Dungalang iki. Terus terakhir nok Trawas. Mbak Trawas iku sing mata batine ngene. Disituke ndeloke ngene. Tidak semua orang sama. Oke sahabat Kang Tius, dari tadi kita puter-puter ya, dari sana dari sini sambil menunggu juru kuncinya. Ternyata belum datang juga, mungkin dia ke sawah atau ada keperluan keluarga, nggak tahu. Ini ada seorang penduduk asli sini, warga sini. Kita mau bincang-bincang saja sejenak. Meskipun tidak sepenuhnya detail, yang penting kita tahu sejarah dari Mbah Dungalang dan Mbah Wali ini. Oke Kang Tius, ini ada warga yang bernama Bang Samsu, bukan pakai din ya. Samsu dan buka pakai J. Kalau J Samsu itu rokok. Kalau Samsudin itu orang Blitar. Tapi ini Samsu asli dari warga sini. Oke, kita nikmati saja bincang-bincang bersama mereka. Ayo kita ikuti terus perjalanan Kang Tius. Nasi iki sih enek wong dari ini anu sih ngarang aku lelono. Lelono iku mesti mrono. Ada teko Mbak lah sing Mbak Satria. Berarti mari rono Mbak Satria mrene. Lah yang Trawas iki sing bingung aku. Trawas. Iya, Trawas iki jenenge Mbah sapa iki? Trawas iki. Mbake gak apa itu jenenge. Tapi ya, Cek, atuh ta teko kene. Trawas sing dhuwur ono sing ngene kate Joro Tundo. Sampai pengin ro. Oh anu, lek kate ala Joro Tundo yo berarti nang ngene Kutha Girang iku. Mbah Mendek iku. Mendek ta Mbak. Kiri jalan ya teko kene. Ada jalan dundunan, kiri jalan. Dundunan titik. Dundunan titik. Kiri jalan sok sih. Yo kono salah. Berarti arah ngalor ngene. Maro ngiri. Iya iku Mbah Mendek utawa Mbah Surgi. Iya Mbah Surgi. Aku ero cuma karo jenenge situ-situ ero kok. Pendopone wendowek iku sih ya. Dhuwur gak mene. Ora dhuwur teko iki. Ombo. Gak pas makome. Makome ombo. Oh, makome los berarti. Los. Oh, berarti itu Mbah Mendek. Los makome. Ya panan. Urut-urutane berarti nek kate mrene iku teko Mbak Ageng. Mari nang Mbak Ageng langsung nanggene Mbak Satria. Langsung nanggene Mbak Dungalang iki. Terus terakhir nok Trawas. Mbak Trawas iku sing gak ero jenenge. Perlu ditelusuri iku, cek ro langsung di parani. Cek ro urut-urutane gak urutane kok salah kaprah cara undang-undang dasar iki kok bingung mari siji kok moro 5. Nah iki kok. Nek 45 hilang. Iya. Perdekaane. Mari ketua dan yang maha esa maro keadilan perasa kowe wis adil pangeran iku lak ngono. Yo. Selain ono nek kene, pinggir-pinggir ini. Selain kene ngene. Wis makam wis punden lah, punden. Lah enek selain iki ngene tok. Iki tok ya. Kene tok. Tapi kan setiap desa iku mesti ono pundene. Punden sing dikeramatno iku mesti ono.
Jangan-jangan nek makom ngono iku ya jelas ono. Mbok sapa cuma awak dhewe gak ngerti. Sak wong arek enom ya bingung to. Lek gak sing tuwek. Nek wong tuwek, oh iku biyen iki biyen saiki wis ilang. Jare-jare tok tembung jare karo dhewe. Lek bengi iki mayoritas zombie ae. Sekitaran gini. Tentu. Menyeluruh ada, pasti ada orang dari mana. Yang paling fokusnya di Mbak Satria. Fokusnya Mbak Satria. Yang paling keramat Mbak Satria, yang paling keramat, yang paling unggul. Kan ono mana Mbak Putri. Mbak Putri Dek Badut. Itu Mbak Putri sing ono di Sumber. Oh, Mbak Putri Sumber. Sumber bareng ae. Sing katene kait munggah kan ono makom Sumber. Ono makom situ Mbak Putri. Wis ono anu keterkaitane blas paling ngembek kene. Mbak Putri ndi sih? Kok ndukure weduran. Dengane mburine sing nganu lho Sumber lho sing kayak atus iki lho. Garam bareng. Kali Putih iku lho. Oh, Kali Putih ya. Kali Putih kan Sumber. Sumber kan iku, lapangan voli lho. Lapangan voli. Iku pinggir lapangan voli. Mbak Bungko, arek ngarani. Oh, Mbak Bungko. Dewe di Krompang iku. Iya, pinggir pring-pring ana tulisane. Mbak Bungko. Ana tulisane Mbak Putri, Mbak Bungko. Loro makome ndek kono jarine tak bojo. Heeh, situ sing ketemu kan Mbak Bungko edok ketemu. Mbak Putri gak krungu Mbak Putri. Tulisane Mbak Putri. Oh, tulisane Mbak Putri. Heeh. Biyen gak ono anu wis saiki digawekno teko. Heeh, digawekno arek-arek. Ya digawekno sing di warung. Oh. Rais yo. Ngaku asli kono kok. Ini omahku lah dhuwure kono masjid iki. Kono iku. Aku sering mrono. Enggak tahu petuk. Lho lek aku sih nang kono kum-kum sampe melentes. Cuma lagi aku udah bengi mesti ana kono, ana di wakaf kono. Kawane aku cuma lagi. Kata wong dikirno gak tau ana wong. Sing tak wedeni kan iku mau. Sangat macam-macam. Macam-macam iki. Ning kene iki wong tekan diae ngene. Kan karuan akeh wong, terus ana juru kunci kan ero. Kuwatir macam-macam ae. Kae kata-kata ngono. Wong sing mlebu mrene wis dianggap wong spiritual. Intine ngono. Los. Dek kene, dek nggone Mbak Satria los. Masih turu-turu ning kono 1x24 jam aman iku Kak. Oh, ada di pikiran anak-anak ya. Ya duwe wis. Kan Mbak Satria Paling ya ditakoni ambek riko ono wong setempatnya paling ditakoni. Wong ndi Mas? Ayo ndi? Malah sedengan ngono-ngono iku atine ro detail. Gak salah kaprah akhirnya. Kan lah koncoku iku tau arek situs tadi ning Mbak Satria iku sampai saulan. Cep nang mangan tak kirimi. Wis mangan udah aku bingung ngono. Lelono iku. Lelono. Pencari situs. Pertama kali metu situs dek gini iku retu ini dikunci gini. Merene terkenal terus ada Surabaya. Apa bingung-bingung ya nggawe cari aku wis tak tanggung semangan iki sih. Arah melarat aku masih gak ada duit aku arah melarat kok di kono. Oleh kanggo kapi anu kan enteke. Koyo banyu lho sumber terus. Ayo kan, saya sampai arah entek, Pak. Nah, ya kan elok banyu kan malir terus, Pak. Sampai kanggo apa ya, kanggo kelekan ya dilu entek. Iku. Oh.